Ramasuk. Weh. Kowe kira masuk tenan kowe iki. Aku kan rekane ngene iki kan meh dolan kok kowe. Lah kok malah mbok kon ngewangi nyaponi omahe juraganmu ngene iki piye karepmu, ha? Heh. Rasa sambat. Ra entuk pahala wingi. Aku ning kono rewang ning kene rewangi karepmu piye? Ya ora apa-apa ngewangi aku. Eh Gus Eto, kowe ngerti ra? Apa? Kae to juraganku sik lanang kae. Kuwi ngusake banget lho. Oh lah apa? Weh, piye to? Kuwi kira iso mulih sesuk bodho kae. Oh alah. Alah tapi mbok ben ora bali mah ngopo. Eh, kowe kira entuk ngono kuwi ra pareng. Lah, piye to? Kaiki nang omah ya bali ngomah, malah dadi tangisan bojone ha to. Nang omah ya gaweane mung dolan karo kancane wae kok mbok duwite wae sing bali wong ya ora bali ra masalah. Makane kowe iki duwe yang ben ngerti rasane bebojoan. Sing jenenge wong bebojoan ki enek perasaan. Rindu. Kangen. Alah, I miss you. Well. Sing liyane be, buan. Aku ora tertarik, gosip liyane apa? Wah, kae, anak elek sapar. Ngerti ra? Ngopo-ngopo? Sing ning Jakarta kae. Heeh. Kuwi yo mesake. Ngopo? Kuwi yo ora iso mulih sesuk bodho. Walah, lah ngopo? Weh, ya to kowe iki. Ora ngerti to? Tak kira kowe iki ngerti, je. Apa yo rumahku iki kaya kantor berita antara ngono to, barang-barang kudu ngerti. Piye to kowe iki? Kowe kira update. Kene, rungokke. Nyo. Pemerintah memberlakukan larangan mudik kepada seluruh masyarakat Indonesia tahun ini. Loh, apa? Kayak enak beritanya gitu, nyo. Diwoco. Nyo. Alah, mbel. Wong ya corona iki rasa ban sawah wae kok ya dadak dilarang-larang barang ki ngopo wagu. Alah, wong ya wong lelungan wae biasa wae kok ya malah dadak ngopo dilarang-larang barang. Kowe iki piye to? Malah ngarani pemerintah wagu. Piye to? Heh, kowe iki aduh. Apa? Tuturi andayani. Dituturi malah ngandani. Alah, ora percayaan lho. Eh, wagu tenan kok, Jan. Nyo. Sekali lagi kepada masyarakat, enggak usah mudik. Kita tahan untuk tidak mudik, karena dengan tidak mudik, insya Allah keluarga kita yang ada di kampung akan sehat, ya. Dan panjenengan tidak akan membawa risiko apapun. Menahan rindu sebentar tidak apa-apa, nanti daring juga boleh. Wis sedulurmu sih nang Jawa Tengah tak urusane. Aduh, Pak Ganjar, Pancen. Ya toh kok Pak Ganjar ini loh? Ki informasi ini dong orang. Oh iya, iya. Terus percaya, saya kita. Iya, iya. Tapi nek misal lho ya, misal ana sedulure dhewe sing innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa sedo ngono piye? Ayo ra popo to ya. Wong jenenge pemerintah iki ora galak-galak nemen koyo ngono kuwi. Ning ana syarate. Kudu nggawa surat izin. Apa ora surat jalan, surat izin sing wis ana cap-capane. Ngono kuwi contone koyo ibu hamil kuwi oleh. Pengantar barang, ekspedisi, yeah. Ku ya oleh. Ah, kek yang dioleh ke. Ya, ya, ya. Wis, ora apa-apa. Lebaran tahun iki podo harus lebaran tahun ini. Oh, oh. Bener. Ora sa sedih. Ora. Akeh kancane. Bener. Oh, toh. Bener kuwi. Lek jari juragan kuwi lebaran virtual. Apa kuwi? Alah sing nganggo video call barang ini. Terus bareng ngono karo ijol-ijolan. Stiker banget. Wah, ya keren toh iya nek ngono kuwi wangun. Lah iya ta. Eh, bangkitlah rakyat Indonesia. Kita bisa. Kok sih lo? Apa? Aku yang gumun. Apa ya wong ngoso ge iki? Nek maskeran koyo ngene iki carane eh? Terong ana ya sawi ana ya wortel obak barang iki piye to? Kowe pengen ayu ora? Ya tak kandhani kowe iki. Yo pengen. Lho ngene iki to engko lek wis buka dhewe dadine ayu kinyis-kinyis ya to. Mbok menawa ketemu Pak Ganjar. Kowe iki kok yo ngimpi to ketemu Pak Ganjar wong peraturane Pak Ganjar wae ora mbok turuti. Eh ya ora. Mbok patuhi ora mbok taati. Piye? Ya ora to yo. Kowe iki kok koyo ngono kuwi lho. Sapa ngerti Pak Ganjar iki happy ketemu dhewe kinyis-kinyis ayu. Alah kok yo happy ya dulu rupamu kok rewang gue kok. Kayak kok ora rewang gue. Sorry aku iki rewang-rewang eksklusif aku freelance. Alah ping pocokan gue kok. Baga. Aku ki lho kaya PNS bulanan. Apa? Bayaran bulanan. Alah paling yo dibayare ngangsur. Pokoknya aku langsung mlebu ATM. Wes sesa cerkis wes diombe kuwi. Iki lho, wijarene infus water iki lho. Infus kene iki poso. Aku sih lali pak dhewe iki poso. Astagfirullahalazim lali yo. Astagfirullahalazim wong yo. Ya Allah, poso wae iki mbok lalek ki apa meneh sumpah mati.